lagi gara-gara terus iya gara-gara kok patet mangura ya ora apa-apa metune Punakawan metune dagelan iki menyesuaikan lakon apa Petruk karo Bagong kudu metu ning patet songo lak ora iki lakone isih dawa-dawa nggo iki ning Amarta isih goreh rongah tenan wah engko ratu sewu negara padha ngluruk nyang Amarta wis do perang-perangan bedil-bedilan tembak-tembakan geger geger Ndara Werkudara le mempertahankan Wahyu Kamulyan wah iya wah aja dibocorke sih oh iya ya sowan ana alun-alun Kabupaten Ngawi Jawa Timur alhamdulillah ora nyono orang legewa mundi dawuh saka panjenenganipun Mas Wabub lan Pak Bupati supaya Metro gareng Bagong ana kene dalam rangka ambal warsa Kutha Ngawi sing kaping 628 melorane ora mokal aku ya nyuwun kanca Cak Yuda putra daerah Ngawi sing apal petane sing apal pedane ana diwarani bintang tamu sapa aku mboten kula kula mboten Cak Yuda mboten mergo daleme kene oh iya kula mboten Cak Mondol mboten wah sore mau aku diwenehi wader terus ayo terima kasih dikenalke karo garwane Cak Mondol karo anake anake ganteng jebule oh iya tak titeni anak dagelan kok ganteng-ganteng kok beda ado karo bapake anake Mondol iki kuning ganteng rusuh dhuwur kok iso ganteng wong tanggane Mondol yo ganteng-ganteng sembrono Cak Mondol karo Cak Yuda ya ben munggah rene kairing tembang kan ya mat-matan ya sinom lah sinom apa Asmarandana sinom terus sing nembang Bu Yuyun Sumirah nek Bu Yuyun Sumirah aku ora seneng nek sinom Witing Tresna karya Swargi Ki Haji Mantep Sudarsono Mas Joko kelenteng ya kelenteng kok kelenteng kelenteng gue nyumet dupa nyogrok lambemu wah aku nek iki mula iki nek karyane Swargine Karangpandan iki Pak Joko kelenteng iki luar biasa slagane lagake wis apa-apane wis kaya Pak Karangpandan iya ngono wah wis plek ketiplek kae jan elok nggih nyuwun berkahipun Mas Joko Klenteng nggih juga niki mengke lakone tesih dawa niki Mas Joko nggih Mas Joko wah iki nek ora tak undange gareng Ngawi ora gawe aku iki nonton rekamane kudu HP ku kudu tak banting wah iya sugeng enjing Bu Yuyun matur nuwun mumpung ditenggani Mas Joko Klenteng mengke nyuwun berkahipun Mas Joko niki mengenang karya Swargi Pak Karangpandan nggih Witing Tresna senenganku kuwi wah ya seneng Witing Tresna jalaran saka kuliner kok kuliner jejeg dasmu cah wedok iki anggere dijajakke terus engko anggere susuke wis Pak Dik wis ngono kuwi pisan pindho susuk Rp75 dijaluk padakne imahe ngono gak menehke iki rungokke Bu Yuyun sing orisinil Witing Tresna monggo Bu Yuyun pripun Cak Yuda jenengan mireng suarane Bu Yuyun nembang Witing Tresna wah saestu Mas peleng wonten manah wonten jero ati niku saestu
serasa kaya reoni Sanggar Bima. Nggih, terus kula kelingan Pak Karang Pandan. Pokoke napa meneh ditembrani kalih Pak Karang. Oh, Karang Pandan, Karang Gubito. Karang Jati. Karang lah sing ngasta nyepeng kendang Pake terus sing nyinden Bu Yuyun Kang Tuling wingking panjenengan terus sing bagian son narso kaya wis Plek kena. komplit wis pokoke. Pandan iki witing tresno nek ora yuyun. Yuyun. Tapi nggih arep dikaya ngapa wong Cakraningrat menika nggih titisanipun Sanggar Bima, titisan pengawuran niki. termasuk nggih mantasaning para niyaga kan ya tolok ukur. Menika kan nganu kurang afdol lek Majawa Klenteng mboten paring dapur. Paring sesorah. Paring sesorah para salah setunggaling mriki kemawon nggih. Monggo Pak Joko. Pak Joko monggo. Wah, iya. Monggo cak bekecot. Nek pas ngene iki ya ora cak bekecot. Mriko dalang mriko. Dalang. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Mlete saiki rambuté disemir. Semir matamu. Genane rambutnya. Piye? Nggih. Bareng jenengan ngendika apa? Joko Klenteng. Ning Klenteng. Aku ki kelingan. Kelingan pripun, Mas? Mayangi sewengi dalange loro. Nggih. Aku karo kelanjutan. Nggih, Mas Sri Susilo. Susilo Tengkleng. Nggih. Lho sing nulis undangan gitu. Dengan dua dalang. Ki Joko Tengkleng dan Sri Susilo Klenteng. Nulis Kualik. Kleru sing nulis. Kleru sing nulis. Lho ngono ki sing nyiarne barang MC-ne ki ya kleru. Gak iso, Mas. Ya ngono kuwi mau. Dengan dua dalang Ki Joko Tengkleng dan Sri Susilo Klenteng ngono kuwi. Kleru kok kompak. Iya, aduh. Padha karo MC nggonku berarti. Pripun? Pamundutan lagu kan kudune bojo loro karo kena goda. Nggih. Lah kok malah bojo loro kena goda iki. Kleru. Bojo loro kena goda ta kudune kan Pak. Bojo loro kena goda. Nek ae ngono wae. Nggonmu ya nek MC kene kindel. Gak enak kon. Oh ya wis. Kon mbok enek to nyapa to? Gak enak kon. Nek MC krawitamu krawitan laras prihatin. Laras prihatin. Iya. Nggih niki Mas, reuni. wah, luar biasa penonton Ngawi hebat Mas Joko. Ngeten iki Ngawi niku Mas. Nggih. Dituki tontonan napa mawon. Wis sing mirsani akeh, sing nanggap barang. Walah ndek wingi panjenengan mangertos Pripun Mas? ketoprak pepadi penontonnya akeh yandel ya. Gak Iya akeh kok. Akeh ora ngono. Entai Mas senengane. senengane ngono kuwi. Padahal aku karo kowe iki wis setia lho. Wis sumpah wong loro jaman ning Saking sakidul. ngisore Gapura. Gapura Wilwatik to. Rasa mbok tutungno, rasa. Nah, aku karo mondol wis to, Dik. Pokoke penak saka wong loro ya, Dik. Aku karo ngono kuwi lho. Kuwi lho. Nganu kanca-kanca Cakraningrat titip salam Mas Joko Klenteng. Nggih. Nek kepanggih kalih garing menika disalamke nggih. Tanjane niki. Alah, lah nek jenenge petuk bangsa ngono-ngono kuwi akeh ya, Dik. Hah, latah. Niku nek kanca-kanca Cakraningrat judeg nggih nyetele mung niku. Nganti do apal paketane. Sampean pun tahu mayang dagelan munggah dalan belas ora dijak omong. Dereng ngerti ya. Aku wis munggah ki Dik wilujeng dalu bocangik ya ora. Lah terus Langsung sepel. ngomong Jadi begitu munggah langsung karo kancane Assalamualaikum. Aku meneng ya. iki mesti deyer. Jar apa? Hah? Wong pisanan wis kripe. Ora nganggo keringet ora nganggo apa. Roro iki kripe. Kok dijujuk. Mbah nuwun, Mbah nuwun. Gondang
lakone sik Jawa lho. Oh nggih. Nembang napa-napa ngoten napa. Nembang Mas sampean. Ora ketang sak Jaketan ndase butak Sesi demen ndase nggih, lho purun. gak. Deret mengguri juwatosino. ning nong derek Mas Joko napa bawa napa dipatu. Lah suara ora karo. Susideman karya sinten? Rekamane ngono kuwi wis. Nggih. Susideman jarine karya jari Gareng karya Pak Purbo. Klentu Mas, ampun ngubah-ngubah karya seseorang. Lah iki lho rungokno sing Napa bener. melih niku dalang sepuh. Sesideman niku saeling kula kok karyane Pak Deyoko. Sampean yo ngawur iki. Ngawure nemen jan ngawur te nganggo banget Bener ke Cak Pak Yudo? Yoko. Bener ke Cak Yudo? Nek Mas Mondol jelas sing pirsa wong lah niki sing gadah kagungan krawitan jangkep kok. Nggih. Sesideman iki karyane sapa to Mas? Karyane Wito. Ngawur. Wito bakal kok figure lho. Lho, Wito kok Karya Ki Haji Sukron Suwondo. Suwondo. Nek ki wonge sik bakul ora. wis dikukuti. Tak jak mampir warunge Wito. Oh, cocok. Niku dalang apik. Dalang ki Oh nggih. Nggih. Riyen tau mayang ning Ngrau. Lakone lair Antasena. Wah, gayeng ya. Gagalan iki Antasena melu perang. Rame lho. Padahal iki lakone urung lahir. Mboke lagi cek meteng. Bareng Antasena lahir, pakane arep jenengno bingung. Wah, iki ngene lahir wadon sak karepmu. Nek lahir lanang jenenge ya sak karepmu. Lah Antasena wis metu kok. Lali. Lahir Antasena melok perang. Niku dalang Nggih. wiwitane. Ayo suarane iso khas Karang Telu Pandan. Handerek sang peket. Wah, elah. Sarwa saged tok niki nuwun sewu lho Pak Mas Sigit. Ojo Mas Sigit. Ojo bawa ngomongnya. Ora ke Mas tak padha. Sarwa saged. Dadi Karang Pandan nggih saged timasan sae. Timasan saged lho nggih. Timasan cobi napa pripun? Nggih, cobi. Timasan Mas. Timasan aku iso nerokne suarane Triyanto. Sian to malan. Lho tak terokne sing mati kabeh. Ya sare mati kan apik. Dalang gondo jeding. Ya ngerti teko rak goleki mesti nggon nguyuh. Gondo jeding iki apa? Terah bonjret ah. Ayo to, telu to. Pria. Cak Yuda. Priya bagus kang olah budaya. Ya oke layang. Lah ora iso. Lek wong Ngawi aja gawe wirange wong Ngawi we. Krungu kowe. Kok iso ya oke layang lho. Disenggaki ben ketok gayeng. Nyapa to? Kapan wis kenal bojone Mondol to? Mun sore kau. Apik ngono to. Sae. Niku nek sikatan kok tau nganggo odol. Kangge Nganggo apa, Mas? Boto dadi ngene putih. Boto di anu gerus. Kentek pirang cek kok. Tek rong tronton. Botoe rong rit Mas nggo sikatan. Weh lah. Cara lawas berarti. Cangkeme kaya apa kuwi. Ayo bagianmu ki lho. Sowan menyang kutha gedhe. Iya iso. Ya oke layang. Kompak lho. Pencara terus kayung yon. Ayo sampe Slendang kuning kang saking wuke. Avansamu ya isih kok. Gareng ngene YouTube kae. Tak iso takok Avanza bareng ngene. Wangsulane terus piye putih?
kanca-kanca do apal hiburane nonton jeneng kari oleh gareng niku. Yang gawe iki terusne kok pedhot. Siapa ki? Suara kurang premono. Mangga Mas Mandal. Ning wasis Ning wasis Keploroten Kurang Ning enggak. kurang Ning enggak. kurang enggak. ning Kurang ning kowe arek ning kono lho bocah kok. Wong kurang cangkemmu lho ngadane. sing kerek iki sing wedok nek ben. Meh sing wedok iki kerek. Lah. Lah wong walah ndol. nyakone. Iya ta enak apa ta? Wis gak ro nek ben. Enak apa? Kejadian apa? Bojone mondol iki goto-goto COD skincare. Walah ya. Nek njajal iki kon siji-siji. Lah ora. Kene iki produk liya, kene produk liya. Heeh. Akhire ya sing kene iki iso putih. Sing kene iki glodhoke abang raine kaya gendera. Abang putih bedakno produk kok hasilnya produk iki ngene. Aja mbok campur nek krim siang ya krim siang, krim malam ya krim malam ngono malah. Duyek dadi siji. Dadi siji. Pengen roh nyatane kok. Akhirnya raine kaya ula welih. Makasih. Neng wasis, yo. Ning wasis Neng wasis, ngrom. Lah iki iso mestine ya. angungkrung marang bendolan. Angungrum kok angungrum Bendoro, kok bendolan piye? Bendoro nganggo blangon sing enek bendolane. Oh iya. Kaya iki ya berarti masih iki. Ayo. Ya. Dia sulis dia pitser ngincangake alis Penutupe Mas Joko Kelenteng. Terus nafasit deman. Luar biasa. Nah, sekali lagi aplaus untuk Mas Joko Kelenteng. Kopinya kali iki sambil, Mas. Ora neng lho. Nggih, tapi Sinten? Mbak Ima lho. Oh, Imro'atul Firdaus. Lumayan dan Nggih no. Mbak Ima lah ni kapan nih? yang engko bariki lho ni bariki kok. Alah yo. Sing mok takoni eni. Aku wis kena dakwa e. Dakwa pripun? Darani sing ndeleno srandali aku. Dene dalange iki rak nggih gawe. Wis. Oh iya. Nyunatno Jagat. Tapi rak rono. Esuk ki saenenge sinden bingung golek sandal. Dadek siji. Nggih, renteng anggere delik sumeti mercon mandho kaget. Nggih. Jeneng Mbak Ima. Jumeneng kok malah melu jago. Niki mosok kula anu ngatek ya, Mbak. Ya didampingi karo Mas Mondol no. Dampingi dol. Mas Modal jadi karo Eni. Iki karo Ini ra emak. ditekeni sak eneke lah. Gasak. Oke. Lah upama asline antara Ni karo Ima kuwi pilih ndi? Pokok panggah ni. Oh. Setia. Aja orang yang Lelaki setia kok ya, Mas. Nang gerlet akeh sing nekokne anake. Iya. Sing ndi mau kok jenengan ki, Mbak? Ya dikancani karo Ni ae rene Ni. Sakake mondol. Ayo nih. Wah. Nggih. Ngono. Mbun gawe nih. Sesideman. Iki mau pas ning Tosan Aji kono ya kono nganggo apa tayupan barang ning kono. Jebule iso 10 8 barang tak rokoke. Mondol aja to 10 12 iki lho. 10 rolas
4 meter. Iya. Kok ngebleki kelenteng. Ya aja to. Kok iso diblekne Mas kelenteng lho. Pegelen ambek wong iki kok nyapot. Kok ketoke dendam lho sampean iki. Jam asline Apa lho perkarane? Kesumat kok kesumat. Kesumat kok kesunat. Tapi sesideman ya. Ah, ayo. Nanae nono dretadak. Yo. Karek 8 gogrok 4. Hebat. Nggih matur nuwun kanca-kanca CFC Bojonegoro Maksi Nenggani. Makasih Pak Kasir sak kanca luar biasa. Pangapunten lho Pak Sigit niki wau wonten sing ketinggalan. Napa? Wonten ingkang ngersakaken kopi jahe. Oh nggih. Nggih kok kliwatan aku kok diseneni wong nang guri aku ki kok. Iya. Nenggak alhamdulillah dalu menika dipun tenggane sesepuh pedalangan luar biasa. Sinten Mas? Wilujeng dalu Pak Bambang Murtioso. Sing dit Mas? Sing nyimpeng ya kaya Pak Bambang Murtioso. Menika sak. Menika Bambang danang. Murja Pak Bambang Murbaut malah. Walah. Sawangen ora kaya Pak Dik Bambang Murtioso. Iya. Nom-noman. Nom-nom maneh piye. Nggih. Kopi jahe terus dadine kapilut nggih. Saged nggih. Oh nggih. Menika saking kapilut. Mbah Jan Desa Pitu. Nggih, bakule tok. Persale tok. Cara Kediri niku tumpang. Oh, nggih. Letok istilahnya. Nggih. Lah ini Mbak Yosi Dian Pratiwi. Mbak Yosi, nggih. Kopi Nggih. jahe sing pesen Mbah Yan. Karo Mbak Lila. Lila. Mbak. Lah kanca-kanca CC badhe bisa. Oh, mboten. Monggo lho mriki lho Pak. Monggo. Mboten. Monggo, Mas, monggo. Dadah. Saking kanca-kanca. Wah, Oh. Mbak Lila. Kopi jahe sampean tujune kok sampean elingke Cak Yuda. Lah, oh pripun lah kula ngantek lali mrene kedosan aku. Wah. Sesuk ning warung ora didoli kowe. Wanjing bos. Ampun. Ya ngono ya ora apa-apa. Aduh, nih. Kopi jahe niku karya Pak Dalang Samsundoro. Oh niku nggih. Nggih. Nung teng. Cak ndel men bisa ndel. Bisa kok malah Pak Ayub menika ditata karepen guyu. malah Ranjowo. Orang Jawa. Makasih Mas Dio sing nenggani. Madio lho lho. Sampeyan pesen iki kok mrene akeh niku wayange mengke. Kok iso ya Mas Dio? Tak dukung Mas Dio tenang. Sing ngesane gasa iki. Malah Vincent itu ngono Vincent barang. Dung. Rasa kuwatir Mas Dio, paling ora sesuk mesti entuk gojo. Mboten wingi wis entuk sabranganku ditambah apa mantep. Wis sabranganku suwo. Mengene sabrangan wingi kurang penak gapite diganti nggih. Wingi nganu sungu nganu apa niku? Kebubule. Walah. Napa? Napa to Mas? Penyu. Wah, penyu ki apa? Lah napa? Kalau wingi iki sungu dinosaurus. Mula kaya rada kaya apa kaya fiber sithik ngono kae bojone. Ngomong fiber ngono iki lapor. Jane apik sumudus. Iku sak mene ngenil. Kopi jahe. Nggih, ngono Mas. Heran Mas Joko kelenteng nggih besane ya. Napa-napa saged kok panjenengane ini. Sedina ki meng sing ngelem aku tak hitung wis wong 2 juta apa yo 4. Akeh. Bikak sanggar wonten dalem kaklentengan lah sampeyan bikak sanggar. Nggih. Tari nggih, napa kerawitan, pedalangan. Nggih kula nggih sampun ate suwan nalika beliau mantu. Wah, joget iso luwes. Aduh. Iki bambangan wayang wong lho Mas. Oh, mata. Ya roh fotoku. TK. Nan Jogete apik. misuwe Salam misuwe. Mbak Ida Lala karo Putri Tri meja cengengesan kowe iki nyambut gawe malah. Ayo Dok, karo kepisan Dok, sampai iki anu Melani. Lho, Dol Melani lho. Leni. Iki lho Mel, goleki modal. Melani karo model wis gak. Kita. Aduh. Lho tak paringi. Wah.
Iki yo Kak Sisan kowe lila tengok-tengok ning kono ngarep ate genepi. Lila lho iki terus arep dapuk apa kowe ngono kuwi. Modelmu lho kok terus arep dapuk Iki apa? lagune masih Juwiring Mas Bagong Darmono. Sing Darmondo. Kesayangan. Oh iya, oh bener. Mas Mondol ya. Mas Mondol menciptakan lagu. Dudu iki lagune Mas BG Darmono. Kudu dudu Darmondol dudu. Dari mana asli? Nggih. Darmondol. Nggih, ngalap berkahipun Mas Bagong Darmono. Lagune pun kula nggih Mas BG. Request-e ya akeh do kesayangan. Kathah iki lagi. Kurang oleh Nadyan to tanpa kibet ya sak iso-isone kanca-kanca cakrane ngrap ning garap. lah cakrane kratok padakne pripun to Mas? Tolak ukur. Dek. Engko bar iki terus all artis ngoten nggih. Ngoten nggih sae. Napa Mas? Bu Yuyun gini-gini. Kesayangan coy, ada 4 bidadari, ada Mbak Ida Lala, Mbak Putri, Mbak Lila, dan Mbak Melani. Yo. Ini Mbak Ima. Kesayangan murid kuwi saking Mas Saiful. Sawo Jajar Farm. Kalih pengumuman wayangan rutinan Minggu Legen teng kandang sapi Sawo Jajar Farm masih aktif. Pendak malam Minggu Legen. Monggo disusul Mbak Ima, Mbak Eni, Bu Yuyun, monggo lenggah mawon. Cak Yuda wahyune pun tumurun. Kridane Antasena ndayani wahyu kamulyan jati tinampi dening Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa. Nggih, Ndara Puntadewa sampun. Mugi-mugi dayane wahyu kamulyan dayanana dhumateng sedaya warga ageng ing Kabupaten Ngawi. Sepisan malih selamat hari jadi ke-668 Kabupaten Ngawi tumbuh berdaya dan berbudaya. Rahayu salaminya.